Mas. Lapo? Mudun sik ta. Lapo ya kon mudun ket meneh. Tegane durung mulai kok kon mudun. Oh, anjene cengel iku. Mudun sik ta lah. Aduh, iki lapo sih? Lapo kon mudun? Kon di masalah mbek sapa? Kok ditatang arek ah. Ngomong iki tak depane, gak oleh aku jawarane paut ta biyen. Aku gak ada masalah. Aku mek kate ngandani sampean. Nah, ini opo? Klope sampean kudu sing iko lho. Lah wis pindah. Jare tahu itu sing iki, mosok wis dipindah mbek bapakku. Oh, anjene goblok. Waduh.